Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi syrahli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziram min ahli amma ba'd. Para kiai, para alim, para ulama sedaya ingkang kita mulyakaken, khususipun Pak Kiai Mujahidin kali Pak Kiai Aan. Muga-muga wong loro kuwi do akur. Panjenenganipun Habib Arifin adalah para kiai-kiai lintunipun ingkang kita mulyakaken, para sesepuh kasepuhan tokoh masyarakat, Bapak mantan wakil bupati, Pak Lurah, Pak Kadus, Pak RW, Pak RT, Bapak Ibu masyarakat pikatan, ahli ngaji, ahli dikir, ahli solawat, ahli mujadah, ahli suwargo. Sedaya kita hormati, kita dongaaken sehat panjang yuswa. Amin. Dalu punika kula panjenengan nderek ijabah dakwah dundang kalian Gus Aan sak keluarga mboten lintu siji kondongake gumga putrane sing paring asma Mumet Limoco aku Kenji Linduaji. Kenji Linduaji. Muga-muga dados lare soleh. Bapakne ya soleh. Garwa-garwane ya do solika. Amin. Ana sing takon, ana pira to? Muga-muga hajate Gus Aan dalu punika disembadani kalian Gusti Allah. Hajate kula jenengan sing jondherek rawuh, sing jondhe hajat apa wae. Kaya Pak mantan wakil bupati di hajat magang DPR. Ngono di piangin di mau wae. Sedaya sepindah hajate sing rawuh muga-muga dikabulke karo Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu sedaya ingkang kita dherekaken, putra punika setunggalipun nikmat saking Gusti Allah. Mlebu urutan nikmat sing nomor 3. Nikmat pertama niku nikmat iman, nikmat Islam. Dunya sak isine niku ora ana manfaate nek ora ngibadah. Mergo nikmati ora digowo. Leres, Mbah. Mbok sambange tuku Avanza 150 juta ra klakon gowo mati. Ndak ana wong pikatan kene mati nggo sepion. Nikmat nomor kali niku nikmat sehat. Dunya saisine nu kena rasake nek awake sehat. Mie ayam krasa enak mergo. Bebek goreng krasa enak mergo.
ayam goreng kroso enak mergo ketika dicabut sehate maka hilang rasa nikmat. Jenengan di omah lantai pitu neng ora sehat sakit munggah napa mboten? Sambang masak bebek goreng Bu neng ilate sariawan iso dahar ora? Sing pojok mburike nganyari vario neng bokonge wudune. Kira-kira iso numpaki napa mboten? Bahkan bapak-bapak sing rawuh niki ndek bojo wayu. Sak pikatan ki ayu dhewe, Pak. Ning awake ora sehat. Njuk kira-kira iso. Betapa mahalnya sehat. Bahkan malam hari ini kula jenengan iso ijabatu dakwah. Hajate Gusti andah keluarga iso rawuh bareng mergo awak sehat. Allahumma nikmat nomor 3 nikmat putra, Pak. Dunya saisine nu kalah karo nikmate putra. Sehingga Kanjeng Nabi le dawuh alwalad asmanu ming dahab. Anak niku luwih larang regane tinimbang mas picis raja brana. Jenengan dangu ra petuk kancane sing takokke mesti anake pira. Sing sepo-sepo le matur ya putune pira. Niki kok kula panjenengan. Masyaallah. Bahkan Imam Ghazali dawuh wa mimma qasidini kali iradatil aulad. Tujuan wong nikah sing utama napa? Menklek duwe putra. Ono Bu, mula sampeyan entes mantukke anake apa putune ya aja kon kabeh dhisik. Wong tujuane anak rabi nikah men duwe anak kok palah kabeh. Ya upama seneng kabeh ampun sing pertama. Banyak kasus terjadi, Pak. Nganten anyar terus kabeh. Kebablasan garing jajan. Malah nusahke wong pirang-pirang to, Pak. Masyaallah. Niki, Pak. Dadi wong rabi nek urung di anak susah, neng luwe susah meneh nek urung rabi kok di anak. Ndelok ning guyu kaya daerah pikatan kaya ana. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki, Pak. Masyaallah. Kula niku gadah tamu, Pak. Tamune niku sugih pol-polan, Pak. Wis omahe papat masakan. Mobile papat. Pom bensine papat. Nah, senenge rak bojone ya ngene. Amboh. Tapi ki mbake matur curhat cerita urung iso ngrasake nikmat sampurna. Mergo napa dereng gadah putra. Bandane akeh, Pak. Riyandi anak ya susah. Ning jarine ya padha wae susah, anake akeh ini randi bondo ya susah. Kula jenengan ki patut bersyukur Gusti Allah. Anak ya duwe bondo ya duwe apa meneh utang tansaya duwe.
Tetapi anak sing dingendikake luwih larang tinimbang Mas Picis Raja Brana. Niki anak yang punya predikat soleh, nek putri solihah. Ketika anak niku nek wis ora soleh ora solihah, repot Pak. Susah-susah wong niku nek ndek anak kok wis ora soleh. Kanjeng Nabi ngendika kecerminan kebahagiaan niku rong perkara, Pak. Antakuna zaujatuhu solihatan wa auladuhu abroron. Seneng-senenge wong nang donya niku siji duwe bojo manut, loro duwe anak manut. Susah-susahe nang donya siji duwe bojo wani ro wong lanang, nyentak-nyentaki ro wong lanang. Mriki onten apa mboten, Pak? Ana sing pojok mburi iki ana sing usul. Aku ya ora tau nyentak ro sing lanang. Ha ya wong wis randha. Niki, Pak, ya Allah. Muga-muga keluarga kula panjenengan dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Masyaallah. Dadi susah-susahe wong urip nek ndek anak wani ro wong tuwa, Pak. Nyuwun sewu, Pak. Sak bodol-bodole wedhus niku, Pak. Didol payu. Sembelih yo halal. Nehke daging yo do rebutan. Nehke urip-uripan yo kene tak tampa. Tapi bodol kok bodole anak, Pak. Sembelih dosa. Didol rapayu. Nehke ra ono sing gelem. Masyaallah. Mula sampe ana dawuh. Anak niku nek angel diarahke, Pak. Aji weduse. Muga-muga anak kula panjenengan dadi anak wong apik-apik nggih, Pak nggih. Masyaallah. Saniki kathah wong sepuh stres. Wong tuwa do mumet. Bahkan bondo nganti entek. Persoalan mung siji. Mikir anak dawani ro wong tuwa. Ya eling ngene iki jan ya Allah. Mula awake dhewe karo wong sepuh, karo anak sing do apik. Anak kene apik ro wong tuwa, wong tuwa ngelak ngerti jikoke wedang. Iki Pak Dalang yo gak kentak, tak serik. Padha undangane kok nyong rakeke kopi. Allahumma sholli ala Muhammad. Masyaallah. Kula nuwun kelingan rekasane anak duwani wong tuwa cok nangis. Monggo anak-anak kula panjenengan. Mula anak kula jenengan iki meni sosoli solika, Pakde, Mbokde dimirengke nggih. Nek dawa-dawane tak jaluk akike malah. Kenjanjani akik setelung tahun ora metu. Mau nginong pendopo tak copot akik ya bengak-bengok nangis. Niki, Pak. Mula nomor siji putraku men soli solika. Monggo, Pak. Siji disayang. Nopo, Pak.
Masya Allah, sakniki niku anak le cok kandhani angel mergo wong tuwa cok kurang duwe sifat kasih sayang. Wis do sibuk dhewe. Masya Allah. Wong biyen ki anake akeh, Pak. Tapi kok mentes dadi kabeh, Pak. Padahal donyane ra ono, Pak. Mergo anak apa? Ketunggon samben dino. Betul? Saiki donyane turah, Pak, ning anak ra tau ketunggon. Ana wong golek duwe jajal, Pak. Mangkat jam 3 esuk bali jam 11 bengi. Angger mangkat ki anake rung tangi bali anake wis turu. Petuk anak kok sewulan sepisan. Mandang anak ki sambat arak njaluk supit kaget lah kok wis gedhe kowe. Senajan donyane akeh, Pak. Bandane akeh. Tapi waktu perhatian untuk anak kok kurang, Pak. Niku nek kon mentes anger. Mula nomor siji anak do disayang. Nek ngomong repote memang anak niku repot, napa meneh jecili-cili. Anak iku loi cili-cili midho gelut. Barang ra mbejaji cekel kaadine kakange ngoyak. Barang ra regane cekel kakange adine ngrebut. Nek ra petuk goleki, nek petuk ribut. Kula nate ngaji saking Pemalang, Mbak, tekan omah iki setengah papat. Mbah iki istirahat nah, nggo setengah lima tangi. Jamaah iso mulang ngaji. Iki arek mapan anake nangis. Wis. Neneng-neneng meneh. Adine nangis meneh. Masyaallah. Kek lekas mapan adine nangis. Akhirnya nganti subuh, Pak. Rasido istirahat, mengeneng anake. Eneng ini caranya njuk kapan gilirane mbokne. Nek ngomong repote. Tapi nek jenengan gelem ngerti meresani dawuhe Kanjeng Nabi. Anadru ila wajhi auladi kanadri ila wajhi nabi. Kula jenengan iki meresani putrane iki ambak dengan wajah syukur meresani putrane iki, Pak, kaya meresani wajahe Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah. Bukti ini, Pak. Wong mbok sayae kaya ngopo kundur kerja. Bali dipencoloti anake, gondeli anake. Ilang sayae. Leres betul. Wah, anggar bali ngaji mbok sayah. Wah, anake gredol kiwa tengen wetan kula ilang sayae. Nanti gerangane we lali ngono sono. Amboh. Mula wong nek pancen seneng karo keluarga, Pak. Siji, tandane tipe suami. Heh, iki Mas Ahan penting, Mas Ahan. Tipe suami sayang karo keluarga, nek pamit, nek arak mangkat, pamit sing wedo. Nek bali sing takoke mesti anake. Makasih ya, Bu ya. Bali takoke anake. Sing takoke anake endi? Yo nek bengi ngono ya mbokne.
monggo kula panjenengan. Mula tak jalu ibu-ibu karo putrane sing apik, Bu. Kadang wong wedok ndek masalah karo sing lanang, pelampiasane nesune karo anake. Nesu karo sing lanang kok anake diajar, ki persis kok mbok kok bapakmu kowe ngono-ngono. Njuk ora kok bapakmu, njuk kok sapa? Wong wedok-wedok karo anak sing apik. Nggih. Wadang kandhane rada aneh ya bengok. Nangis. Masa ora meneng kok jegurke slokan kuwi. Kok jegulke kalen gak pilek we ribut golek putreksin. Jaluk dhuwit karo mbokmu. Lho, yo kon jaluk sapa? Wong anak-anakmu dhewe kok kon jaluk rejumadi. Lah ana wong wedok nek jengkel karo anake limuni cok sak karepe dhewe. Ora ngamuk kandhani angel sentak bocah kandhani kok kaya setan. Masyaallah. Wong anake dhewe kok duneke. Ya nek bocah mbiyen wedi, Pak, Bu, nek bocah saiki aja sentak ora nyauri. Bocah kandhani kok kaya setan mesti nyauri. Bu, nek aku setan berarti ibu iblis. Ibune yang ngono. Nek aku iblis berarti bapakmu kayak grando ngene iki. Bapakne ya luwih ra waras meneh. Nek aku grando berarti mbahmu nang jero kayak mak lampir ngene iki. Mosok sak omah kok isine minasaitoni rajim ngene. Cara ahli kejiwaan. Bocah janjane pinter, janjane cerdas. Janjane limpat, Pak. Krana cok sentak-sentak sing wedok, sentak-sentak bapakne, sentak-sentak mbokne, akhire dadi dedel alias gob. Kula niku wis sering meniteni, Pak. Ngopo to yo cangkem-cangkemku dhewe kok ribut. Yo ngoyo ora melu gekke kopi kok lek ngono. Masyaallah. Niki, Pak. Mula tenan aja cocok nyentak ro anak. Nggih. Nggih. Masyaallah. Apa meneh jenengan kok wani padu nang ngarepe anak? Oh. Is. Itu menunjukkan nek jenengan sudah gagal menjadi manajemen keluarga, Pak. Padu kok nang arepe anak. Kamu kok cah cilik iki memorine jecetho, Pak. Kamu kok nek urusan padu tetep sing menang ra sing kudungang to? Ngamuk ro wong lanang omong sasake. Kowe iki lanang ngopo? Ha kok anake krungu. Esuk bar sekolah, sore bar sekolah. Kono nek rapo sekolah makem dolan jadado, ibumu gale goleki. Anake takon, "Bu, nopo lanangane mau bengi nang ndi ya?" Mula Kanjeng Nabi le dawuh Al-baitu madrasatul ula. Rumah adalah pelajaran yang paling menentukan. Bocah ki nek wis nang omah pun duwe sifat kasih sayang, diseneng keluarga, diseneng bapake, diseneng ibune, di luar pun dia akan punya sifat kasih sayang pada siapapun. Tapi nek nang omah wis diajaki kekerasan, diajari padu. Mula bocah nang jaba cok sak karepe dhewe. Allah, muga-muga anak kula jenengan dadi anak sing apik-apik. Allahumma ya Robbal ya Nabi, ora usah tak boyo.
Ya Nabi salam. Ya Habib, salawat. Sing rada ada kusu tenanan men dungane mandi terus putrane dongake men bener dadi saleh. Nggih asrakal badru. Minhul futun mislau aina qaddu ya wajhasurun. Allah ya Nabi ya Habib salawat. Niki putra sing nomor pinten Mas? Telu muni siji. Papat. Masya Allah, muga-muga dadi bocah soleh. Allahumma niki Bu. Bahkan jenengan nek pengin putrane soli-solika Bu. Dari awal ketika mendapatkan anugerah kehamilan, satu, berbahagialah dengan kehamilan. Loh. Mergo wong hamil iki ana sing seneng, ana sing susah. Ana sing kaget barang kok, Pak. Umure wis 35 taun. Mules 3 minggu ra mari. Presake nang bedan. Bedane ngomong alhamdulillah, Bu, positif hamil. Malah kaget lho, kok saged Bu bedane. Bedane ya nesu. Ha mbok kok takon aku. Ulang pun kabeh Bu bedan. Kabeh neng-neng ngombel-bel ra runtuh to. Nggih. Iyalah meteng. Ya Jawa. Ono hamil kok iyalah. Masya Allah. Mestine ra yo alhamdulillah. Bali saka bedan jenengane wong kagol ora semangat takoni sing lan kong ndi mbokmu aku saka bedan ana apa kok pucet samang tak omongi ning aja kaget napa aku hamil meneh masa kok iso orang mau neke kepiye kok kok iso merucut kok piye kowe cacilik ra melu nguyu ki urusane wong tuwa ki ah kok muni kok iso lho Pak padahal dawuh Kanjeng Nabi Pak ridhowah piridol waliden suhtuwa bisuhtil waliden. Allah akan merindui dateng putra kula panjenengan Pak ketika kula jenengan ada rasa sayang terhadap anak. Masya Allah. Dan suatu saat niku anak cok angel rindane Gusti Allah mergo wong tuwa ora sayang ro anak. Krungu poratun. Sawo muka-muka
dadi wong apik nggih. Iboe sambang jenengan Mas Anling anake syukuran wis Gusti Allah ling ngepas-ngepaske pas tenan. Siji malam Jumat. Cetha donga mandi kuwi malam Jumat. Loro malam Rajab. Ini ranggon bolo ngono ya ora tak selak-selake. Ini ya wis janji ya sangoni sarung limo emang. Ane ora tetep tak ungkit-ungkit tekan akhirat kok remen-remen. Masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki Bu, masyaallah mulo tak jaluk do sing sayang sing tenan. Wong biyen ki anake akeh kok tumoto kabeh. Mergo ketika mendapatkan anugerah kehamilan seneng. Nanti lo gayane ya persis kombok nih ternyata. Niki masya Allah. Lenggah sing apik, lenggah sing apik. Pun terus kayak gini, ijan-ijannya ono mbok nih pura tuh. Nih ono mbok cak mundur kono. Niki kula jenengan sedaya pak. Wis lenggah, ojo ganggu kancane. Niki kula panjenengan, monggo mulo anak monggo pak. Siji do disayang. Tapi disayang ora kok ateges dijor dunya. Disayang ora kok teges apa-apa dinai aja, Pak. Saiki saking dene nyayang karo anak cacili-cili wis jecekeli HP. Cacili-cili gaweane jak dolan nang mall. Cacilik-cilik gaweane jak jajan. Ini contoh bukan memberikan, contoh yang bagus, Pak. Sayang anak ya ora kok teges dijor ya ora, Pak. Perhatian. Ngoten. Wong ora gatekke anak ora kudu wong sibuk kok, Pak. Nek kadang wong gaweane macul karo anak wis ra kober kok. Nek wong lanang jelu wis mbok ning wong wedok lho. Anak nangis ngene. Ejal. Barang loro padha le nangis, siji anake nangis, loro HP-ne muni, sing cekel sing ndi? Sudah kuduga. Ono sing jos ya ono sing ngomong ya, ayo kancane sapa. Monggo digateke sing tenanan nggih. Wong biyen dikabari hamil ku seneng, Pak. Seneng. Masyaallah alhamdulillah nyong hamil meneh. Terus seneng kae. Napa mbokmu? Kok awakmu seneng, Pak? Tak kandhani. Napa? Aku menteng tenane. Alhamdulillah, berarti aku lanang tenan. Masa iku, Pak, mulo anak-anak biyen do mapan. Anake wong biyen sholihah. Kula nomor 1. Tenane nggih. Nggih. Kula pesen do disayang. Wis. Kok wis ya ini masakan. Iki jatah kula tekan jam pinten masakan. Ya aja wong neruske wayang barang kok tekan esuk ya. Sepuluh menit ya Mas. Pun tak terus ke sidik, kalau munggah jam 10 mau ya Bu ya. Tak titeni.
niki masya Allah. Nomor kali siji disayang, nomor kali putra modali ngilmu. Nggih. Masya Allah. Yarfa illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma. Masya Allah. Gusti Allah niku Pak. Uang niku nek ngilmu Pak. Nong dunya wis tinggal ke derajat 700 derajat dibanding karo wong ra nduwe ilmu. Padha wedange lho Pak. Iso beda regane iki beda ilmune kok. Gelas-gelas putih ini kadang ra metu regane to. Tapi nek ana bungkuse dadi aqua dadi 1000. Padha banyune. Semene iki madu dadi 1000. Pemene disuwuk Mas Aan dadi 7 juta. Padahal padha banyune. Wong aku ya cok belajar ning aku iki pancen ra potongan. Njuk berkah men ngajang men udane ora udan malah deres iki malah. Niki masyaallah. Ki pinggir ki kopi teh niki kopi iso dadi 5000. Padha banyune. Beda ngilmune. Niki Pak. Padha kerjane beda ngilmune Pak. Beda bayarane kok. Dalangi kok kroso ya. Rasa digede-gede kene. Mula wonten wong kerja papat, wektune padha, nggone padha, kok bayarane iso beda, Pak. Siji 50.000. Siji 75. Siji 100.000, siji 200.000. Sing 50.000 laden tukang batu. 75 tukang. 100 mandor. 200 teknis. Laden tamat MI, tukang SMP, mandor SMA, teknis S1. Padha nggone, padha wektune, beda bayarane mergo beda ngil. Matur Abi Parifin kae. Akeh biyen sing jenenge protokol kirok tahlil ruqyah yo beda. Maksudnya wektune. Iya, ya jauh. Omene sing ngundang kanca ora percaya sambatan kok ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah, muga-muga bocah dadi saleh. Anak-anak kula jenengane yo sholih-sholihah. Monggo, Pak. Ngilmu, Pak. Masyaallah. Padha le golek watu lho. Wong pikatan sedina leh rong kibik bayar 100.000, tapi tangga kula leh watu cilik bayar 100 juta batu ginjal. Ngilmu. Niki ya Allah. Masyaallah. Padha wesine iki beda ngilmu regane beda kok. Padahal bahane padha. Siji dadi bendu. Siji dadi arit. Siji dadi pedang. Sing siji dadi keris. Padha wesine, Pak. Beda ilmune. Nggih napa den? Allahumma sholli ala Muhammad. Mula anak-anak kudu dasari ilmu, Pak.
man arada dunya fa'alaihi bi ilmi wa man arada al-akhirah fa'alaihi bi ilmi. Kalau jenengan ini pengen mapan urusan dunia, ya kudu ngerti ilmu dunia. Nek pengen mapan urusan akhirat, nggih kudu ngerti ilmu akhirat. Nek pengen mapan loro-lorone ditempuh. Sejarah mengatakan 350 tahun lebih, Pak, Indonesia dihempit karo penjajah. Di antara faktore nopo? Mergo rakyate do budu. Niki kula panjenengan, kula monggo anak-anak didasari ilmu. Nggih? Jadi coro teori wong pikatan nek pengen maju ekonomine le belajar tenanan. Nek pengen maju agamane le ngaji le mondok sing tenanan. Nek pengen sukses donya agamane loro-loro ditempuh sing tenanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki mila monggo putra kula jenengan sedaya. Mula sekolah niku ya penting, Pak. Penting. Tapi aja mung sekolah tok. Ngaji. Mergo nek sekolah ku mung marai pinter, Pak. Nek ngaji niku marai bener. Niki, Pak. Kula entes maturan Habib Arifin, kula kon dereke dalem Habib Arifin lak ono ono buku pelajaran agama. Kulo karo madang karo maca ning terus ini maca ning sing sinau bapakne ku anake aku ora ngerti. Tak waca pelajaran agama. Lu wis koyo kitab Safinah komplit mulai ngarep tekan mburi, Pak. Pelajaran SMP kelas 1. Pelajarane yo dhuwur agama, mung bedane nek wong ngaji romondo, nek wong sekolah iku hanya jatuh pada teori. Orang nganti tekan praktek mergo wektune ra ono. Wong nek sekolah iki pelajaran agama seminggu rak ming 2 jam pelajaran. Yo dajari jamaah, yo jajari wundu, yo jajari salat, yo jajari tahajud. Tapi kan jatuh pada teori. Lah nek wong mondok, Pak. Lah yo ra ming teori. Karo kiyaine cak praktek. Kiyaine mengajarkan wundu ki ngene. Bocah yo kowe wundu sing apik tak delok wis bener apa urung. Wis bar kuwi terus warai teori salat. Yo awak mulai salat wis bener apa urung. Lho niku, Pak. Mula putra kula jenengan sedaya, Pak. Aja mung sekolah tok ngaji. Nek wong sekolah ku jatuhe nek becoming marai pinter. Nek ngaji niku marai ben. Wong biyen niku mboten do pinter, Pak, tapi do bener. Anteng kok, Pak. Wong sak niki niku do pinter. Tapi ora ben. Mila memang salah satu daya untuk meningkatkan ekonomi saiki memang pemerintah menggalakkan pendidikan rakyat kudu cerdas. Niki, Pak, nek biyen jaman Pak SBY rakyat wajib belajar 9 tahun. Di era ini rakyat wajib belajar 12 tahun. Lo tahu guyon karo mbok wedoke tekan nggone padu lho, Pak. Aku meh tutuk piring tekan nggone iki. Padahal minggu yo nang katane, Pak. Kula ki takon, Pak, samang cara jaman Pak SBY karo Pak Jokowi seneng ndi, Pak? Ya aku tak takon sih, Bu, sampean, Bu. Aku ya seneng jaman Pak Jokowi. Sampean, Pak, aku ya seneng jaman Pak SBY. Kok iso jaman Pak SBY awakmu jek perawan ya. Asik jaman Pak Jokowi kok anake wis songo ngono to. Mbok wedok karo mungkur. Asing anak iso po karo nampeg go piring, Pak, ngono kuwi. Mula sakniki untuk meningkatkan daya ekonomi niku rakyat wajib belajar 9 tahun. Niki, Pak.
12 tahun setara SMA, Pak. Wabeh rakyat kon sekolah kabeh, pelanung pikatan iki wompaang di sekolah raming anake nganti sertifikat BPKBW do milih sekolah. Kelas sing istimewa enten, Mbah. BPKB niki mondok 3 tahun iki kuat rung tau bali. Nek anake pondoke nang nepake seminggu bali. Semoga-moga BPKB ini dadi solihin solihat. Mula monggo. Mula untuk menata kehidupan. Mula bocah niku, Pak. Nek muni mondok niku Mbah Kiai, Pak, sing dipentingke beneri. Krono minterke wong bener niku jauh lebih mudah daripada benerke wong pinter. Saged dipaham? Minterke wong bener kuwi gampang timbang benerke wong. Masyaallah, wong pinter nek benerke angel, Pak. Wis teko omongan kula iki rumoke, wong pinter kuwi nek benerke angel. Wong di kanca ngingu wedhus 10 suket kok nyolong sambendina gontongo kok. Tak lokke dalil wong pinter, Kang. Suket ra nandur ra mupuk kok dirit haram, Kang. Le jawab piye, Pak? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa sing nang langit nang bumi kagungane Gusti Allah. Nek ngene iki terus-terus ya bojone tangga entek, Bro. Aku lho. Niku nek pinter tapi ora. Tapi wong bener iku nek ra pinter, Mbah. Dakali. Kaya kula ngenten iki ya ra ya cok bener ning ra patiyo pinter. Iki nang Megelang ora nang Temanggung, Pak Aryan, Pak Sinten? Pak Irwan nang Megelang, Temanggung ngono wonge apik-apik. Megelang ku mongso calek. Wuh. Yayu toya-oya sambedina, Pak. Wuh, ora kenal we ngaku kenal. Ora cedak we ngaku. Ora sedulur yo ngaku. Om tau pengajian saurunge kula pidhato calek munggah nyambut. Padahal petuk gek kuwi. Kok mentolo le pidhato kula niku kare Pak Kyai Usman Ali. Tak urut-urut ki kula tasih mambu ngono, Pak. Ngono kuwi ya ana sing matur, "Kyai tasih mambu napa? Kadose mambu kelek aku niku." Niki, Pak, masyaallah. Mula putra kula jenengan men bener ya pinter, pinter ya bener. Ya sekolah. Yo ngaji. Yo ngaji ra ketang kaya ngapa yo sekolah. Milo tidak heran, Pak, kalau hari ini pendidikan yang paling ngetren di Indonesia. Umume wong lan wong umum do golek pondok yo sing ana sekolahe, do golek sekolah sing ana pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Lo pesen kula anak, monggo. Nggih, kondo ngaji. Krana salikah niku masawa saleh, Pak. Syarate cara guru kula Allahu yarham batur loro, siji iso ngaji, kalih kelakuane apik. Kelakuane apik nek mboten iso ngaji, apike ora cocok karo dawuhe Kanjeng. Iso ngaji nek akhlake ora apik ya ora sida saleh. Mula men iso ngaji lakune apik. Iki tembung saleh, soli. Kula monggo anak-anak. Wis pokoke putra-putra Bu, nggih. Meneh saiki sambange rampung MI, rampung SD, klek pondokake. Upama golek sekolah, golek sing cedhak pondok,
syukur sinong jeron pondok ing sawo selamat Allahumma yang mondoknya rasa urung ngomong pinter pak urusan sholat yang mondok wis kopen pak kalau tahu dundang nong sekolah SMP negeri muridnya 600 pak tak takoni sing subuang piro aku rano limo kuwi wae tak takoni bocah kuwi baline nang pondok pak wektu liya menit dundang nang sekolah swasta pak 100% tak takoni sing subuang blas ra ono jadi pak urusan ibadah pak sak melanggar-melanggare nang pondok iki iso api-apike nang omah pak nang pondok niku subuang kok ra melu jamaah didek mulai rampung sholat nganti entek wektu duha rame lu jamaah wae didek subuh tekan wektu duha padahal sholat subuh bapak ibu kula tak matur nek sambang di anak SMP SMA kok wis gelem subuhan ora yo apike pol to pak saiki wong subuhan wis sing kok anake wong gek kaplekane wae merah mesti kober kok wong gerangane krungu adem ha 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 ndok ngene tapi nek nang pondok sing jenenge salat sing jenenge jamaah niku diwajibke senajan kuwi sunat nang pondok wajibke untuk mendidik nang omah men kulino berjamaah ngono wis iki 11 masakan nepi 2 menit setengah nih sing nomor 3 mbok menawa sing terakhir iki nomor 3 sentek nek siji tekan loro tok dadi masalah darane aku memihak nek ra siji loro mulo tak genepi nomor 3 saiki kan zamane politik to ora cocok iso metu puisine to saiki sing nomor 3 siji mau disayang loro modali ilmu nomor 3 sing luwih penting Bu putrane kuwi didahari nggo sing halal nggih nate gek ngajeti mriki kula nate maturke man akalal halal sofa kolbu wa man akalal haram kosa kolbu wong nek pakanane halal atine empuk nek pakanane haram atine atos wong nek atine empuk jak ape enteng jak maksiat abot tapi wong nek atine atos kalau hati ini sudah membatu subhanallah winek jape abot jak maksiat deh betul lanjut metu janjri di barang itu kamu ngokan jenabile dawuh pak orang cerdas adalah orang yang ketika melakukan kebaikan merasa tenang terhibur enjoy enak tapi nek jak maksiat iso jijik iso nek berarti wong cerdas wong sing bodoh plunga-plungu kaya alias lula cara basane Inggris the goblok niki ora mergo sekolah ra munggah ora mergo ujian ra lulus ora mergo ra iso golek duit ning wong bodoh ku nek jak apik masawuh aras-arasen kok yang alasan wegiah males ning nek jak maksiat yo semangat tenanan bahagia khusyuk istiqomah bahkan tumak muka awake dhewe kabeh dadi wong apik lah pangan iku pak nek pangane kok masyaallah uang niku nek pangane kok haram pak subhanallah dadi darah haram
jadi daging haram, jadi air mani. Masya Allah. Mula cara ngendikane Imam Ibnu Athaillah, Pak. Bocah niku pakani barang haram, Pak. Pinter saged, cerdas saged. Tapi nek konsole angel, bahkan boten saged. Wong biyen niku nek dahari, Pak, rong mesti gizi tapi halal. Nyatane anak soli-solikah leres. Saiki ledo mangani do gizi tapi halal rapat yo dipikir. Mula bocah cok sak karepe. Jadi kalau hari ini ono bocah kandhani angel, darake wong tuwa rada aneh. Aja kok salahke sono. Padahal skor ngaji yo sekolah. Kok ije aneh. Aja nyalahke sapa-sapa. Nyalahno awake dhewe. Mbok menawa awake dhewe le golek nafkah ora ngati-ati. Nggih. Dungoke wong wedok-wedok kuwi. Wong wedok biyen, wong wedok jaman kuno kuwi. Nek nampa dhuwit saka sing kakung ki telsih. Cetha apa ora? Resik apa ora? Halal apa haram? Wong wedok jaman kuno, tapi wong wedok jaman now sing takoke ora cetha apa ora, ora halal apa haram, site apa? Nek ana sing mendeliki aku tak jane. Pala wong wedok saiki nek ndek dhuwit kok sithike lah pernah mripate ora weruh ki, Pak. Iki ki apa? Lho, ana dhuwit kok apa? Bu. Bu. Ngati-ati, Bu. Nggih, bapak-bapak, nggih, Pak, nggih. Ngatos-atos, Pak. Wis. Wong iki mbok buandane akeh kaya mbok sawahe 70 hektar. Pom bensine 7. Wis sapine 7, terwelune 8. Tapi nek carane le golek ora bener, jauh dari ketenangan, jauh dari keberkahan, jauh dari kesehatan, betul? Bahkan semakin banyak harta haram masuk teng awak kula jenengan. Sepindah malih. Bu, Bapak, semakin banyak harta haram masuk teng awak kula jenengan. Siji, semakin malas ibadah. Rasa puas hidup hanya ada dua, Pak. Nek ramen demit pasih jaman. Mula dong hati-hati. Nggih. Nggih. Masya Allah. Masya Allah. Saya dong golek pangan kok dosa karepe dhewe. Bakul yang ngurangi timbangan tani gak celi galengane tonggo. Nggih, boten? Tukang lho nek tunggon kejuragane ling ngumpulke cethok mentelung-mentelung. Juragane lho turu-turu, gogak-gogok ngerokak. Mula cara wong sepuh leres, Pak. Sing kena dindel saiki kiai kok. Ayo rasa serik. Cara Mas Anu ra ono kiai kok goro ya, Mas ya. Kejobone pas kepepet kae. Bahkan sing paling bahaya, Mbah. Imam Ibnu Athaillah ngendika malih. Bocah pakani barang haram, cerdas saged, pinter saged, bahkan sing kadang ora percaya apa. Ngalim mon saged. Ngalim mon saged, tapi nek konsole angel. Gada rencang, Mbak, le mondok niku 15 tahun, Pak. Ngalim pinter, Pak.
tapi tekan omah lakune kok aneh. Ngaji males, salat kok males. Apa meneh kok jamaah ije cok gelem mendem barang. Kan kontraproduksi. Mondok suwe kok iso kaya ngono, Pak. Saya mencoba untuk menelusuri, Pak. Niki, Pak. Ternyata ono sing ra beres. Ibune iki le nyangoni mondok kok nggo duit rentenir, Pak. Kampungku sing jenenge rentenir iki jenengan ndak ngerti to, keng ngutangi dom nek mbelek ki ra cagak listrik to, Pak. Turun muga-muga wonten manfaate. Masan turun masan. Nggih. Tak ulas meneh saka ngarep. Men putrane soli-solika tak simpulke. Siji disayang. Kale dimodali ngil. Tiga didari nggo sing halal, sing paling tutup terakhir nggih punika tak dongani anak men soli-solika didongaake. Bar salat nek iso nggih. Bacake Fatihah nek kok berping pitu bu, nek ra kok bersepisan. Nggih? Dalu Pak, jar jam 12 nek putrane bobok kae, tutupan selimut dibuka aja tutupi. Buka bun-bunane sebul. Nek apal didongani Robbi habli minas sholihin. Robbi habli minas sholihin ping telu. Insyaallah kaya ngapa bocah manut wong sepuh. Allahumma nek ora apal basa, ora apal ya Jawa ora apa-apa, buka bumbunane karo sebulna, muga-muga ora mbeduthak kok bapakmu. Insyaallah. Turun Mas An, muga-muga manfaat nggih. Turun iki didongake Mas An ngundang sampean maringi werna-werna dongake. Wis. Tip pin dari pin dungo. Men putrane kula kula terwon nggih suwun donga kaliyan Bapak Arifin mayae Kanjeng Nabi dongane mandi nyigar tekan langit. Allahumma pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kana wa iya kana sami sami jalalul ladina amanta alaihi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majida. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم عظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين اللهم صل على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل على سيدنا محمد حتى تلت الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته وصحبه وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقدرنا بها جميع الحاجات وتظهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم اغفرني ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغارا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعدمة والسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا معاملة لأهل الخير
wa antahfadana fi atyanina wa anfusina wa auladina wa ashabina wa ahbabina min kulli mihnati wa mu'si wa dair innaka waliyyu kulli khair wa mutafaddilu bi kulli hawtin li kulli hariya arhamar rahimin rabbi faj'al mujtama'na khayran husnul khitami wa atina ma qad sa'alna min atayaka jisami wa akrimil arwaha minna mini qahiril anami wa blighil muhtaru anna min sunatin wassalami Rabbana arinal haqqa haqqa wa riyubana tiba'a wa arinal batila batila wa riyukna istinaba Rabbana hablana min azwajina wa durriyatina kurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sewu niko acara pun tasih dari Lampung langsung ngerasakan wayang golek ingkang pun asto dening Ki Antasena. Walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.